Iya, Mas. Iya. Ki aku nang kamar, ganti-ganti spray. Sama sarapan. Sangon. Sangon. Ora apa-apa. Diketok, diterke, mengapi to yang kudu berak. Kanggo ya. Iya, Mas. Aku bareng nguduk banyu mau, nek sekolah ayah itu. Kalau di banyu banget tuh. Wah, awake sehat kemeringet. Ayah sing minta hangat apa banyu putih. Kopi, Mas. Kok ayah ki seneng ngopi to? Iyalah, kopi. Pakai. Kopi ireng. Iya, kopi. Kok nek kok ora tau ngopi. Yo, mama ini teh kok, ya teh. Yo ora ya, nek turu kene kae kopi mah. Di sini kan kopi tak siapke teh. Tak ngerti ya pancen nek wong ngrokok kuwi setelane ngopi. Mau ngerepotin mama. Hah? Mau ngerepotin mama. Yo ora apa-apa to. Mamanya apa? Nah, ya. Sak ngerti kuwi ora doyan kopi. Ini biasanya Ya apa kuwi? biasanya kopi. Kapal api. Yo, sembarang kayak kopi. Wah. Ini rumah kopi. Ini rumah kopi terus. Tiap malam. Yo, koyo kelingan deh mama. Tiap malam. Siang malam kopi. Ya. Emang ya. Terus. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya.